Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul ardhina was samawatil 'ula, wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh nabiyul mustofa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, wonten ngarsanipun para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tuhu kina bekten, ingkang winantu ing pahormatan, ingkang wajib kita taati soho kita ta'zimi sesarengan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, jajaran Musbika, Bapak Kapolsek bersama para anggota yang sama-sama kita hormati, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, pimpinan organisasi kemasyarakatan yang saya hormati, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, yang kita banggakan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak ibu, kadang-kadang kula kinasih ingkang kula hormati rahimakumullah, kula dongaaken wontenipun acara hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam digabung dengan Bersih Desa Lengkong niki mugia saged ndadosaken gesangipun masyarakat Lengkong tambah berkah, hidup yang ziyadatul khair, selalu bertambah nilai kebaikannya. Hidup ini semakin lama harus semakin bermakna, semakin hari harus semakin berarti, semakin tua harus semakin mulia, tambah suwe kudu tambah kathah ibadahe, tambah suwe kudu tambah kathah amal solehe, tambah suwe kudu tambah kathah sedulure, tambah suwe kudu tambah kathah sedekahe, tambah suwe kudu tambah bagus akhlake, tambah suwe kudu tambah kathah ganjarane, tambah suwe kudu tambah luhur derajate, tambah suwe kudu tambah larang regane. Niku gesang ingkang berkah, gesang ingkang sukses. Mpun ngantos urip niki tambah suwe derajate tambah ino, mantun dados kepala desa kok mudun dados RT. Itu hidup yang gagal. Jangan sampai hidup ini semakin lama semakin murah harganya, itu hidup yang gagal. Tapi hidup semakin lama harganya harus semakin mahal, tambah suwe
regane kudu tambah larang. Barang donya mawon sedaya niku regine tambah suwe nggih tambah larang. Ten pundi-pundi tanah niku regine tambah suwe nggih tambah larang. Pakaian ten pundi mawon regine tambah suwe nggih tambah larang. Alat-alat elektronik, mesin cuci, kipas angin, TV, kulkas niku regine tambah suwe nggih tambah larang. Nganti tekan bumbu dapur, bawang, brambang, ketumbar, lombok, merica niku regine tambah suwe nggih tambah larang. Lah kula ceramah nggih ngoten. Mpun ngantos tambah suwe tambah murah. Desa sing sae, desa sing barokah. Keluarga ingkang paling bahagia nggih keluarga ingkang barokah. Pekerjaan yang paling baik adalah pekerjaan yang barokah. Jabatan yang paling baik adalah jabatan yang barokah. Rizki ingkang paling nikmat dadoske bahagia nggih rizki ingkang barokah. Duit ingkang paling nikmat dadoske bahagia nggih duit ingkang barokah. Lah duit barokah niku para jamaah mboten kedah kathah nominale. Duit barokah iku ora kudu akeh jumlahe, ora kudu akeh totale, mboten kedah kathah nominale. Ning duit barokah niku duit ingkang kathah nilai kesaenane, dadoske manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wangsuli, duit barokah niku mboten kedah kathah jumlahe, mboten kedah kathah nominale. Ning duit barokah niku duit ingkang kathah nilai kesaenane, kathah manfaate. Tur saged dadoske atine ayem, keluargane tentrem. Niku cirine urip barokah. Atine ayem, keluargane tentrem, senajan duite akeh. Baleni urip barokah niku atine ayem, keluargane tentrem, senajan duite. Lah duit kathah yen keluarga mboten tentrem niku namine mboten barokah. Umpami gadah duit kathah banget 50 yuta. Kathah napa mboten? Nek ukuranmu ya wis akeh. Gadah duit kathah 50 yuta ning keluargane ora tentrem. Anak laki-lakinya kena narkoba. Hobine mendem. Anak perempuannya kena imbasnya pemilu, perkawinan hamil dahulu. Kayak hamil di luar nikah. Suaminya ngetengi tanggane. Istrinya wanita yang bermerek C. Ceriwis, cerewet, ceguk, curiganan, cemburuan, centil, ceninilan, celelean, celandaan, cengengesan, cerongoan, celutak. Rasane duit 50 juta mboten wonten artine. Mergi keluarganipun mboten tentrem. Cobi panjenengan milih pundi? Gadah duit kathah 50 juta ning keluargane ora tentrem. Karo gadah duit namung 100 juta ning keluargane tentrem. Desa ingkang sae, desa ingkang barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Barokah desa niku para jamaah tidak ditentukan oleh bangunan fisiknya. Fasilitasnya yang lengkap, infrastrukturnya yang bagus. Jalan-jalan poros desa sudah cor-coran semua, kandel-kandel core nganti tekan 10 meter. Gedung-gedungnya tinggi, menjulang, mencakar mendung, langit kedhuwuren. Masyarakate sugih-sugih, tingkat ekonominya di atas rata-rata. Mboten niku. Ning ukuran apike desa niku gumantung tiang-tiang ingkang manggen wonten lebetipun desa kala wau. Masyarakatipun, para penghuni desanipun. Naosa desa niku pembangunan fisiknya luar biasa. Setiap ada lomba desa
pasti juara dan sering dapat piala. Desanya indah, tertata rapi, masyarakatnya suge-suge, infrastruktur lengkap, fasilitas bagus, ning isine masyarakat sing congkrah, kathah copete, kathah malinge, kathah rampoke, niku desa elek, kosok wangsule. Walaupun pembangunan fisiknya sederhana, fasilitas biasa-biasa, infrastruktur biasa-biasa, tingkat perekonomian masyarakat nggih sederhana, perumahan warga nggih sederhana, ning isine masyarakat ingkang guyub, rukun, tentrem, ahli ibadah, ahli zikir, sregep ngaji kados masyarakat lengkong mriki. Ya iki sing diarani desa apik ngene iki. Dom bendol ndase. Padha kalih omah. Omah apik niku ukurane mboten saking bangunan fisike, leh bangun biayane miliaran. Bahan bangunane serba kristal, sedaya impor saking luar negeri. Ya mesti masuk impor teko Lengkong. Perabotane mlek VIP mewah, awis-awis reginipun. Seluruh ruangan sudah ber-AC, nganti tekan WC, toilet sing nyelempit niku ya AC. Lek ruangan omahe jenengan kan dereng AC to. Teseh AB, angin berabas. Pangapunten, mboten niku ukuran apike omah. Ning ukuran apike omah niku gumantung tiang-tiang ingkang manggen wonten lebetipun omah kala wau. Nyun pangapunten. Walaupun omah niku bangunan fisike sederhana, leh bangun biayane mboten telas kathah. Prabote mbih murah-murah, ning isine keluarga sing harmonis, bahagia, ahli ibadah, suami solih, istri solihah, anak-anak zurriyatan thayyibah, niku omah ingkang sae. Sebalike, omahe gedhong, magrong-magrong, mentereng, kinclong-kinclong, prabotane larang-larang, ning pangapunten, isine tegese wong-wong sing manggen lebete omah wau, keluarga engkang congkrah, anak-anake drop out sekolah, mboten wonten sing purun ngaji, suami istri selalu cekcok, bendinten ribut gegeran, janji kepanggih sing lanang metot, sing wedok nyaprut, sing lanang nembe ndugi ngoten langsung disengap, lho bedes teko, moh kalah nyauti pisan sing lanang, oh ketek kok kayak cangkem, anake krungu batin, lah tibake bapakku bedes, ibuku ketek, berarti aku iki munyuk. Itu bukan rumah namanya, tapi kebon, kebon binatang. Pangapunten Bapak Ibu, sami kalih kelambi. Apike kelambi mboten saking bandrole ingkang awis. Bahane sutra kualitas tinggi, modele keren, gentle, trendy. Mboten. Apike kelambi ku gumantung wong sing manggon lebete kelambi niku. Sing ngagem. Halo. Ambok kelambi niku bandrole awis sanget, 9 miliar. Mbuh. Ke bahane sae, modele sae. Ngapunten ning sing manggen lebete piantun estri ingkang awon akhlake, bejat morale, rusak kelakuane, nakal banget, bahasa Inggrisnya the lonte and the begengge. Estu kelambi engkang bandrole larang niku nilaine dadi murah. Soale sing ngagem wong wadon murahan. Leres napa leres? Sebalike, walaupun kelambi niku regine mirah. Kaine titron sing paling elek, semeter niku namung 500 rupiah. Jahitane arang-arang, sing dikenjahit niku dom karung. Warnane kontras, mboten pantes dhuwur abang ngisor ijo kaya kapsul. Ning sing manggen lebete tegese sing ngagem, wanita solihah yang ahli ibadah, sregep ngaji, berakhlakul karimah seperti wanita-wanita desa Lengkong sini. Pret. Solihah ngono potongane. Lih, klambi niku regine dadi larang. Padha-padha barange benten sing ngagem, nilaine benten, regine benten. Ngapunten. Padha-padha omongane. Woi.
Beda sing ngomongke niku nilaine benten, regine nggih benten. Jenengan saged nirokke omongan kula persis plek. Ning yen panjenengan sing ngomongke ya murah, Bro. Kula dongake masyarakat Lengkong barokah sedaya. Keluargane barokah. Putra-putrine barokah. Omahe barokah. Ning eling barokahe omah apik omah mboten saking bangunan fisike. Ning gumantung penghunine. Karena sebagus apapun bentuk rumah, semegah dan semewah apapun bangunan rumah, kalau di dalam isinya kambing namanya tetap kandang. Leres? Rumah bagus, rumah megah mewah, tapi jero isine sapi, namine kandang. Rumahnya megah, rumahnya indah, tapi dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi yang di dalam orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Rumah kayak istana, tapi dalam isinya mak lampir, nenek pelet, gerandong, jerangkong, sundel bolong, namanya rumah hantu. Sebaliknya, omahku cilik banget, wis reot, manggone no ereng-erengan, meh rubuh, gentengnya oke sing pecah, wayah udan sami trocoh, cilik. Tipene mboten namung RSSS, rumah sangat sederhana sekali, towo banget tipene iku, dawa banget RSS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 S
sulit, sendenan sesek-sesekan selalu. Neng jero isine keluarga sing harmonis, sing bahagia, ahli ibadah, itu yang dinamakan rumah tangga, walaupun rumah itu tidak ada tangganya. Maka sukses di dunia ini ukurannya adalah harta dan kedudukan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Saya ulang, tolong diperhatikan. Halo. Kenapa harus diulang-ulang? Karena saya sadar yang saya omongi kelihatannya kurang begitu cerdas. Sing nenggo nesu tersinggung rumangsa diece minggato. Saya ulang, sukses di dunia ini ukurannya adalah harta dan kedudukan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Banyak orang yang sukses secara materi, jabatannya tinggi, hartanya berlimpah ruah. Ora terima berlimpah recep, berlimpah ruah sak posone sak syawale. Neng hatinya enggak bahagia. Dia punya mobil 7 tapi kena stroke. Ora iso nikmati mobil 7, ora iso numpaki. Sing numpaki malah supire. Iki ambahe ditumpake kursi roda disurung no pinggire. Mobile 7 kok tumpakane geledekan. Halo. Maka jamaah sekalian, hidup ini bukan tentang apa yang bisa kita dapatkan. Sorry. Hui. Hidup ini bukan tentang apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Apa artinya berhasil mendapatkan kalau enggak bisa merasakan? Hui. Mbokak nyao to. Apa artinya berhasil mendapatkan kalau enggak bisa merasakan? Berhasil mendapatkan cewek cantik tapi enggak bisa merasakan, wong impoten. Percuma. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Rasa-rasanya enggak ada gunanya memiliki segalanya kalau enggak bisa menikmatinya. Betul? Apa artinya punya televisi yang gede, lebar, TV niku 1500 in. Sak desa ning matane beleken terus. Mboten saged ningali. Nggih mending TV cilik-cilik ning matane sehat. Dipecicili sak wayah-wayah saged. Percuma kan?
Kursi ae regane 850 juta. Ning bokonge udunen ora waras-waras. Nganggur kursi larang. Yo atukan kursi elek-elek teko kayu pring. Pakune teng serongat dilungguhi bokonge kecantol nganti gubrah getih. Tapi sehat. Sesuk wani lungguh meneh senajan kecantol meneh. Rugi, Pak. Enggak ada bojo wayu semok montok ning bojomu bendino anyang-anyangen wae. Ora kena diulek-ulek babar pisan. Mending bojo rapati ayu ning sehat. Sak waktu-waktu kena dinggo. Iki sengaja tak sampeke tujuanku kanggo arem-arem kanggo nglipur sing rupane elek-elek kuwi. Lho nyatane iso guyu kok. Ngeten Bu, umpame jenengan kok diilok-ilokke karo bojo, rupamu elek cerewet, rupamu elek kok kean cangkem. Nyantai mawon, mboten usah bantah, marake geger. Jenengan jawab kalem mawon, elek yo ben, sing penting ora anyang-anyangen. Engko bojomu rak mikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen tentrem napa mboten? Pengen ayem napa mboten? Pengen barokah napa mboten? Syukuri yang kita miliki. Nikmati yang ada, maka hidup ini akan benar-benar menjadi anugerah buat kita. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain. Maka kita enggak usah sibuk mikirin nikmatnya orang lain, sampai-sampai nikmatnya sendiri enggak dipikirkan. Halo. Kita enggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Mesti uripmu soro. Saya ulang, banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain sehingga nikmatnya sendiri enggak dipikiri. Dia selalu menganggap rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau daripada rumput di halamannya sendiri. Padahal belum tentu. Nyawang bojone wong liya ku katon bagus, nyawang bojone dhewe katon wedhus. Kuwi ibu sing marake atimu sumpek. Mulai itu kula nyuwun tulung dateng ibu-ibu khususe. Ngeten iki jenengan nyawang kula mpun ngantos enggak ada perasaan aneh-aneh. Aku sih khawatir aja. Takutnya ada yang punya perasaan bojoku kok ora bagus koyo kiyaine. Nah, ngono kuwi ora oleh. Soale rupamu ki ya ora ayu koyo bojoku. Ya enggak level lah. Mung ngeten mawon nggih wonten sing batin. Gek kula niku yen di batin krasa. Ana sing batine ngene, mendah neyoyo aku dadi bojone Anwar Zahid. Ngono kuwi ora oleh. Tiwasan sampean batin ngono wong aku moh. Moh nolak. Bu. Bu. Gusti Allah niku adil. Gek piantun kakung niku kagungan keistimewaan piyambak-piyambak. Likulli syai'in mazaya, segala sesuatu ada keistimewaannya. Mulane jenengan pun enggak ada perasaan bojone ora bagus. Bojomu ora katon bagus sih mung salah posisi lungguhe. Lungguhe jejer Kapolsek, jejer Dan Ramil, jejer wong sing bening-bening. Ya kelem bojomu. Mang jejerke wong sing burek-burek niku. Sing glingseng-glingseng. Engko bojomu rak katon mencorong dhewe. Kabeh wong lanangku bagus, Bu. Ana keistimewaane, ana kekurangane. Kadang rupane bagus ning ora duwe duit. Mung kena nggo wasen-wasenan mawon. Kuwi bojo apa pemandangan? Ana sing rupane elek ning duwite akeh, pinter padus duit. Kan lumayan kena digawe pesugihan. Ana sing gagah gedhe dhuwur. Ning melur.
lemes ora imbang karo dawane. Ana sing cilik ndik kunting metekel ning pinter penekan. Nek wis kadung menekku celingkrik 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 ning ora gelem mudhun gandul gandul. Benake genteng, benake anten. Yo antene TV, yo antene dhewe. Bapak sampean yo ngono, sampean gak entuk kok duwe pikiran bojoku kok ora ayu, gak entuk. Wong rupamu dhewe yo ora ganteng kok. Lho sampean nek ngiloke bojo dilihat dari sudut pandang tauhid dosa, padha karo ngiloke sing gawe bojo sapa? Gusti Allah, sampean ku ora iso gawe, Bro. Wong karek ngeloni do kakean cangkem kok. Dene tepak cerewet ya kuwi bagianmu. Telateni mawon kan lak ya mati-mati dhewe. Wong wadon ya ana keistimewaane, ana kekurangane. Kadang rupane ayu ning cerewete ora nguwati. Sampeyan duwe bojo ngono gak ya tambah kuru, tambah kuru, tambah kuru, suwe-suwe kopiahmu lodok. Ndasmu iso kimpes. Kari kuping tok. Ana wong wadon ki rupane ayu, mboten cerewet, ning sakit-sakiten nyontekno terus. Mung digawe sepisane nyontekno. Arep nganggo yang ngitung duwite cukup ora nggawa suntik. Ana sing rupane elek ning sehat, nang kuat, ngopo-opo digotongi kabeh. Bekakas omah ya resik diusungi. Rupane mboten ayu, ning sehat, mboten nate sakit. Sambar bledheke murup kok. Malah bledheke sing mencelat. Kuwi mergo bahane teko logam. Pangapunten. Mula kula jenengan kedah kagungan sifat namine qanaah. Nerima ing pandum. Mesti engko atine lak ayem kados syair tanpa waton niko. Atine ayem rumangsa kok rapate semangat ya nyaute ya. Padahal niki dijak syairan yang penuh filosofi, penuh kandungan makna. Ning kok abot banget leh nirokke. Tirokke sing banter. Siji-sijine mung riko nang atine sun. Lah kuwi jenenge cangkem rusak. Kowe iki yen dijak syairan ora nyaut, dijak nyanyi kok do. Yuk bareng nderek mau syair niki mangke dipundhut hikmahe. Sing nderek mau kula dongake muga-muga seger kewarasan. Kathah rezekine. Kathah duwite. Senajan utangan. Kok moh mung penggaweanmu tukang utang. Ayo bareng atine rumangsa. Sabar narimo najan kabeh kabeh tinadir sambung ya Rasulullah ya. Ya Hunayn al-Jurati Ya Hunayn al-Jurati
Muhammad. Operator, bas Eko dikurangi. Bas Ekonya dikurangi. Bengong suaranya. Nah, kata kuncinya tengene sabar narimo najan. Cepi niki mang terapke tengene gesang niki lak tentrem. Sabar narimo najan. Banteri ibu-ibu kudu sabar narimo najan duwite bapak. Mboten nuntut. Mboten protes, mboten rumaos kurang. Ibu-ibu kudu sabar narimo senajan leh belanjani bapak. Banterono ibu-ibu kudu sabar narimo senajan leh maringi duit bapak. Ibu-ibu kudu sabar narimo najan penghasilane bapak. Mboten usah iri kali bojone tonggo sing penghasilane gede. Yen bojomu penghasilane cilik. Kek piantun kakung niku penghasilane benten-benten. Wonten ingkang penghasilane gede, wonten ingkang penghasilane cilik. Manuk mawon yo ndoke dhewe-dhewe. Yo nek manuk gagak ndoke gedhe, penghasilane gedhe. Manuk cipret ndoke cilik, penghasilane cilik. Maka istri yang baik kudu ngerti ndoke sing lanang ku gedhe apa cilik. Mbok rupane ireng nek ndoke cilik niku cipret. Nek cipret ngono kuwi aja dipaksa kon ngendok sak ndok banyak, yo dobol. Bojo penghasilane sewulan ming 1,5 juta leh nuntut ra karuan njaluk nukoke gelangi tangan sisih gelang 14. Iki wetengan 28 ya puklek gegere bojomu puklek. Wong wadok gelang akeh tujuane apa? Pamer. Pengajian mergo gelange akeh ya kipas-kipas. Krimping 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 gak ngono ra gak ketara gelang akeh krimping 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 lho kipase langsung diselehke konangan baleni ibu-ibu kudu sabar narimo najan duwite bapak ibu-ibu kudu sabar narimo najan leh belanjani bapak. Ibu-ibu kudu sabar narimo najan penghasilane bapak. Ibu-ibu kudu sabar narimo najan tenagane bapak. Nembe celingkrik 3 menit melorot meneh. Menek kelopo kuwi lho. Ya ora sida entuk kelopo. Bapak semanten ugi kudu sabar narimo senajan masakane ibu pas-pasan, mboten usah nesu yen masakane kurang mirasa. Orang ngalor, orang ngidul. Orang miroso, mboten pareng nesu. Kenging pun apa masakan kok orang miroso, bumbune kurang. Kenging pun apa kok bumbune kurang, leh mu belanjani sithik bro. Wong wadon masake niku rak gumantung leh belanjani kakunge nggih Bu nggih. Krungu kupingmu. Mang belanjani sedina 200.000, nedhi dimasake napa kelakon? Rawon, sate, kare, gule 100.000 yo iwak panggang sambel tomat sayur asem rempeyek tahu tempe lengkap ming 50.000 sedinten nggih cukup pindang pengen awet yo dikelamuti mawon 20.000 nggih cekap tahu tempe sayure sop bening-bening sambele mentahan belanjani meng 5.000 sedina tukoke uyah kabeh rambake godhonge jambu kluthuk sing nom niku bu nang diulet bojomu mangke mboten mencret mula bapak-bapak kudu sabar narimo senajan leh ngladosi ibu bapak-bapak kudu sabar narimo senajan pelayanane ibu bapak-bapak kudu sabar narimo senajan servise ibu bapak-bapak kudu sabar narimo senajan rupane ibu. Saleh ngeten nggih nyapa kula njenengan kedah nerima wonten dawuh saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Sak temene Gusti Allah maringi bondo donya
nyanggone wong sing disenengi Allah lan nyanggone wong sing ora disenengi Allah. Dadi wong-wong sing disenengi Allah, wong sing apik-apik, sing ahli taat, ahli ibadah, ya diparingi bondo donya. Wong-wong sing ora disenengi Allah, sing nakal-nakal, sing ahli maksiat, ya diparingi bondo donya. Bapak Ibu para jamaah, urusan bondo donya niku mboten wonten hubungane kalih tiyang sae napa tiyang awon. Halo. Urusan bondo donya kuwi ora ana hubungane karo wong apik apa wong nakal. Wong apik karo Allah ya diparingi bondo donya, wong nakal karo Allah ya diparingi bondo donya. Mbok ra digatekke aku ngomong. Mulane wonten tiyang niku nakal mboten nate ibadah ning sugih bondo donyane kathah. Wonten apa mboten? Ki wonge ya teko kok. Mboten nate ibadah nakal ning diparingi bondo donya kathah. Sugih. Sebalike wonten tiyang ahli taat ahli ibadah sae kalih sinten-sinten ning melarat. Bondo donyane ming sithik. Paham? Paham? Ya tunggale wajah niku lho, tunggale wajah. Kadang ana wong lanang ku nakal ning wajahe bagus. Ana wong lanang ku apian ning rupane. Pokok angger ana nyawane ngono. Sugih melarat niku pawaan. Ngertos pawaan? Ngertos pawaan? Ana pawaan sugih, ana pawaan melarat. Padha karo wong iki ana pawaan lemu, ana pawaan kuru. Nyauto to bu. Wong niku nek pancen pawaan lemu senajan mangane sithik ya tetep. Nek pawaan kuru senajan mangane akeh ya tetep kuru. Paling ya cuma atos ngono. Kula jenengan sering terkecoh, terjebak dalam pemahaman yang salah. Dianggep wong sugih ki mergo apik. Kuwi kok sugih, wonge apik kok, mula ya sugih. Dianggep nek wong melarat kuwi nakal, wong melarat kuwi elek. Lha kuwi kok melarat, wong elekan. Mboten niku mboten dados ukuran. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena anggapan semacam itu akhire imbase yen wong sugih dimulyak-mulyakke, dihormat-hormati, yen wong melarat diremeh-remehke, diino-ino. Niku pun kelampah ten pundi-pundi sehingga acara napa mawon, wong sugih tekone kari, manggone ngarep. Kursi nempuk. Wong larat tekan disiki, ya kon lungguh ngelempoh ngeleset ngene. Apa panasen ya ben. Wong sugih teko keri, manggone no terop. Lungguhe adem. Empuk. Wong larat tekan disiki ya ngeleset no kono kuwi ambok bokongmu gudiken ya ben. Yo pangapunten banget pangapunten. Nek mlaku nang ngarepe wong sugih mbungkuk-mbungkuk nek perlu mbrangkang. Wong melarat dino-ino. Sih, kula nyuwun tulung dipun jawab pitakon kula. Ten mriki, leh nilai tiyang niku berhasil, tiyang niku sukses, niku saking segi agama napa saking segi donya? Orang dianggap berhasil dan sukses itu karena prestasi ibadahe napa mergo sugihe? Kok sami nggih ten pundi-pundi? Ana wong leh nyambut gawe nembe kalih taun. Pun saged bangun omah gedong, pun saged tumbas mobil mewah. Sedaya tiyang lak komentar, wah bocah kuwi lho sukses. Lagi rong tahun wae wis kaya ngono. Sukses bocah kuwi. Kabeh ngomongke ngono. Cobi ana wong tambah suwe tambah parek nyang pangeran, tambah suwe tambah sregep zikir, tambah sregep leh salat jamaah, mboten wonten sing ngarani sukses. Simbah kuwi sukses uripe.
tambah tua, tambah keparek nyang sing kuwasa, tambah sergep sholat jamaah nyang masjid senajan udan-udan nggih tetep budal payungan. Mboten wonten ngoten niku, malah dirasani karo wong lengkong. Kayak simbah kok ora mulih-mulih teko masjid kayak ketoke wis krasa nek arep mati kae. Biyen nggih, biyen yang neh milih mantu niku sing diurus niku asal usule piye, keluargane latar belakangnya piye, akhlake piye, ngajine nondi, sing muruk kiai sapa, wis khatam kitab piro. Nek perlu dites, nglamar niku dibukake kitab kuning, bukake kitab Iqna, bukake Ihya, bukake Fathul Wahab, Fathul Muin. Ayo diwaca le. Yen macane bener, ngerti murote, nah, diterima lamarane. Neng dibuka ke kitab kuning kon maca kok au au au. Balik le ngaji yo dhisik, aja wani-wani nglamar anakku yen urung iso ngaji. Yen perlu dites ken ngimami salat jamaah. Fatihah fasih apa ora? Gerakan-gerakane salat bener apa ora? Yen fasih Fatihah salate bener diterima pundut mantu. Yang durung bener balik kon ngaji dhisik niku mbiyen wis zaman lawas wis mbiyen nah, seniki yen wonten putrine kok dilamar ngoten sing diurus nggih nyambut gawene ten pundi gajiane pira kendaraane lengkong dilawan Bu, umpamin jenengan kagungan anak putri dilamar cowok kalih sami baguse lho cowok sing nglamar niku. Siji cowoke sugih ning ora salat. Siji salate khusyuk ning melarat. Pilih sing pundi? Piye-piye kok ora cetha? Sing siji sugih ning ora salat. Sijine sregep salat ning melarat, pilih ndi? Sugih salat. Nah niku pilihan cerdas. Mesisan to milih niku sugih salat. Ning pertanyaane anakmu pantes ora dirabi wong sing model ngono kuwi. Halo. Ya Allah. Kadang prihatin segala sesuatu sekarang pakai fulus. Sampai ada ungkapan bil fulus urusan mulus. Ma fil fulus Anda mampus. Bingung. Mohon izin dan mohon maaf komandan. Sampai kadang-kadang kita punya Pancasila yang harus kita junjung tinggi. Itu sudah merupakan kesepakatan semua komponen bangsa. Sila pertama itu ketuhanan yang maha esa. Kadang-kadang prakteknya keuangan yang maha kuasa. Kalau enggak punya uang masuk persidangan, Anda terkena pasal sekian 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 dengan sanksi hukuman sekian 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 dok ngono. Tapi kalau yang punya uang masuk persidangan, pertanyaannya Anda kena pasal sekian, piro regane pasalmu? Sing tepuk tangan ini jelas wong melarat kuwi. Soale ora kuat tuku pasal. Ya Allah. Duka kok malih ngoten. Padahal Rasulullah ngancam. Sopo wae hormat wong sugih mergo sugihe mergo donyane zahaba thulutsatini ilang 2/3 agamanya. Nauzubillah min. Wong kok mulyake wong sugih mergo sugihe mergo duwite mergo donyane agamane ilang 2/3. Apa gantuk? Mulya ke wong sugih pareng ning ora mergo sugih ora mergo donyane mungkin mergo sosialnya yang tinggi karena kedermawanannya karena ahli sodakohnya atau karena ilmunya dia kaya tapi dia orang alim kita hormat bukan karena kekayaannya tapi karena ilmunya atau karena akhlaknya
Lah nek mergo donyane, mergo sugiye niku sing mboten pareng. Mila Bapak Ibu ngapunten, jenengan yen yang yen wonten tamu. Halo. Ditamoni wong sugih kalih ditamoni wong melarat, perlakuane kudu padha. Aja dibedak-bedakke. Yen sing namu wong sugih, monggo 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 pun rabi monggo bareng sing namu wong melarat ngono golek lungguh dhewe ngono. Kula niku nate kepireng kuping kula piyambak. Ana wong ngomong jelas banget leh ngomong. Mbah ra digatekke kok. Ana wong ngomong nang ngeten kok. Pokoke tak titeni. Kiai kuwi kapan kiai tenanan mesti sugih. Kiai kok melarat, kuwi berarti ora patek kiai. Omongan ngono kuwi nang krungu ngono kiai sing pas melarat. Kaya mimpes nonggon wong. Ukurane kiai ora mergo donyane akeh apa sithik. Ukurane kiai ora mergo sugih melarate babakan bondo donya. Ning ukurane kiai ku siji, kepareke karo Gusti Allah. Loro, welase kalih umat, welase kalih masyarakat. Paham napa mboten? Wis, kula teruske. Mbah. Kula jenengan kersane mboten salah paham, Gusti Allah ndamel sejarah. Apik-apike menungso niku nabi, nggih napa nggih? Menungso sing paling luhur derajate, paling sae nilaine niku nabi. Ha Gusti Allah ndamel nabi niku dimodel macem-macem. Damel tulodo kangge kula panjenengan. Wonten nabi ingkang dipun model sugih sangat. Wonten nabi ingkang dipun model melarat sangat. Wonten nabi ingkang dipun model kuat gagah. Wonten nabi ingkang dipun model ringkih sakit-sakiten. Diterangke napa mboten? Niki damel tulodo kangge kula panjenengan. Rungokke. Wonten nabi niku ingkang kalih Allah dipun model sugih sangat. Nabi sinten? Sulaiman alaihi salam. Kaya raya wilayah kekuasaane lho sak donya. Pasukane Nabi Sulaiman niku mboten namung menungso, genderuwo barangi pasukane. Kendaraane ku angin lep tekan gon. Istana jangan tanya. Mutiara mutu manikam emas permata inten jemerut yupa inten tapuk parut. Sugih sangat Nabi Sulaiman. Saking sugihe Nabi Sulaiman, garwane niku jumlahe 1000. Tak baleni. Nabi Sulaiman niku saking sugihe, garwane niku cacahe 1000. Pak, sampean duwe bojo 1000 ya sida udar kabeh. Merotoli dhewe-dhewe, wong bojomu siji wae mlakumu wis ora pati jejeg. Nggih wonten nabi ingkang kalih Allah dimodel melarat sangat. Nabi sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku melarat sangat. Griya mboten gadah. Bojo ya ora duwe, sedulur ora duwe. Omah ora duwe. Ngluyur mawon. Makane Nabi Isa niku dijuluki Al-Masih. Tukang ngambah dalan, pengembara. Melarat banget. Ning ya tetep nabi, ora kok terus ora patek nabi. Tidak mengurangi nilai dan derajat kenabiannya. Uy. Ono nabi ku sing dimodel gagah kuat. Nabi Musa alaihi salam. Watu ageng niku meng dicongkel ngangge tangan. Glodak medal sumber toyone. Ini ceritane rak ngoten.
tangane Nabi Musa nu kuat banget. Cara sakniki nggih bego alat berat. Wonten Nabi sing dimodel ringkih sakit-sakiten. Nabi Ayub alaihi salam. Loro-loronen, tapi ya tetep Nabi, ora oleh dilokke, Nabi kok gering. Tidak mengurangi nilai dan derajat kenabian. Nah, para kiai, para ulama niku pewarise para nabi al ulama warasatul ambiya, para alim ulama niku pewarise para nabi, mboten namung pewarise nabi setunggal. Mun ulama niku nggih model-model nggih macem-macem. Ana kiai sing marisi Nabi Musa, gagah perkasa kuat sakti mandraguna. Ngono. Ana kiai sing marisi Nabi Ayub sakit-sakiten. Jak melekan jam 11 bengi ngono wis ambekane ngik-ngik. Tapi ya tetep kiai, aja mbok lokke kiai kok menggriken ngono aja. Ana kiai sing marisi Nabi Isa melarat. Sarung iki lho ora iso tuku nek ora diparingi wong. Riyaya sepisan. Aja mbok lokke lho kiai kok kere. Yo panggah kiai tetep kiai. Ya ana sing marisi Nabi Sulaiman, termasuk aku bareng iki. Amin ngono lho wong iki donga kok dikeploki. Neng bojone ora sewu. Merotoli. Nyen ngapunten. Kersane kula sampean mboten salah paham. Asline Bapak Ibu sugih melarat niku padha-padha tanggungane Gusti. Wong sugih ya tanggungane Gusti. Wong melarat ya tanggungane Gusti. Allah bedane wong sugih niku bagiane sampun diparingke, jatahe sampun diparingke, wis digawa dhewe. Lah wong melarat niku jatahe dereng diparingke, bagiane dereng diparingke, isek digawake. Ayo sampean milih pundi, digawake apa nggawa dhewe? Kurang banter, sampean milih digawake apa nggawa dhewe? Nah, niku lho bedane wong pinter karo wong bodoh. Wong kuwi yen pinter senajan sugih duwe apa-apa, moh kon gawa dhewe, wani mbayare ana sing gawake. Lah nek wong bodoh niku senengane gotong-gotong, brotong-brotong ngono kuwi. Wong sugih iki apa-apa wis digawa dhewe, mulo abot sanggane gotong-gotong. Wong melarat tuh enteng sik digawake. Njenengan milih dadi wong melarat apa dadi wong sugih? Goblok. Wong sugih melarat niku bedane mung sithik kok, Bu. Wong sugih pakaiane 200. Wong melarat pakaiane 3. Sing diagem lak sami sak setele to, Bu. Apa ana wong sugih sing pakaiane nganti 200 wi sekali nganggo 22 setel? Dahar nggih sami, wong sugih dahare sate, wong melarat dahare tempe. Bedane mung kedhik, namung ten ilat kalih ten tenggorokan. Pirang detik niku mampir ilat mampir tenggorokan. Klenyer bleng mlebu weteng, padha wae. Apa maneh yen wis metu persis. Apa wong sugih-sugih sing bengi mangane sate kuwi isuk metune terus renteng-renteng. Padha wae. Walakin yo sik terusane dawuh. Walakin la yu'tidina illa man yuhibbuhu. Tapi Gusti Allah ora maringke agama kejaba nanggone wong sing disenengi Allah. Gusti Allah ora maringi iman kejaba ten gene wong sing disenengi. Gusti Allah ora maringi takwa kejaba nanggone wong sing disenengi. Allahumma sholli ala Muhammad.
Nek ora disenengi, boten diparingi iman. Yen ora disenengi Allah, boten diparingi agama. Yen ora disenengi Allah, boten diparingi takwa. Jadi pilih-pilih Gusti Allah, urusan iman, urusan agama, urusan takwa, keikhlasan, niku Gusti Allah pilih-pilih, namung diparingke ten gene tiang-tiang ingkang dipun remeni mawon. Sing boten diremeni, boten diparingi. Mula wonten tiang niku mulai alit Islam, uripe Islam, ning matine mati kafir, dicabut keislamane, dicabut keimanane dening Allah. Kenging napa? Ora disenengi kalih Gusti Allah. Mula dicabut keimanane. Naudzubillah min. Lak wonten to cerita ngoten niku. Wali Barseso niku wali besar. Santrine puluhan ribu, wali temenanan senes wali murid. Wali ibadah. Ning mergo mboten diremeni karo Gusti Allah, matine lo kafir, imane dicabut dening Allah. Bal'am bin Ba'urah niku wakila malah nabi niku. Matine kafir, kenging napa? Gak disenengi kalih Gusti Allah. Halo. Nggih kadang wonten mulai cilik niku kafir. Uripe urip kafir. Ning bareng mati niku matine mati iman. Kok saged? Pancen disenengi kalih Gusti Allah. Diparingi keimanan. Paham napa mboten jenengan? Mbah. Rak kadang wonten sing matur ngeten. Kaya sampeyan kuwi kepenak. Wong tuane Islam, keluargane Islam, lingkungane Islam, otomatis sampeyan ya Islam. Gari neruske. Niku mboten saged damel ukuran. Apa dipikir yen wong tuane Islam, keluargane Islam, lingkungane Islam terus mesti dadi Islam? Ora. Wong contoh nggih pun wonten. Lah putrane Nabi Nuh. Putra Nabi Nuh yang bernama Kan'an, orang tuanya nabi. Hoi. Keluarganya jelas keluarga iman. Tapi uripe ya ora iman, matine ya mati kafir, itu padahal putranya nabi. Apalagi putrane wakil RT. Hoi. Hoi. Istri Nabi Nuh yang bernama Bu Nuh. Timbang gak ngerti kok. Loh istrinya Pak Edi namanya Bu. Istrinya Pak Rudi namanya Bu Rudi. Ya, istrinya Nabi Nuh namanya. Lah iya. Istri Nabi itu. Keluarga nabi, hidup di lingkungan nabi. Tapi uripe ora iman, matine kafir. Pengumuman bagi ibu-ibu, itu istri nabi. Apa maneng ming trimo istri kiai? Apa maneng ming trimo istrine ustrat? Ustrat tingkat RT pisan. Ngono kadang leh. Nembe dadi istrine ustrate metiti banget. Salaman yen tangane ora disungkem ya ora gelem. Nyungkem aku kan bojone ustrat. Ambek mlakune jentit. Kok bojone ustrat? Bojone nabi wae. Tidak bisa menjagakan. Ora iso njagake. Garwane sing dadi nabi kuwi kok ngono Bu nggih. Bu. Dadi soal iman niku urusane kula panjenengan piyambak-piyambak kalih Gusti Allah. Sabar nggih sing lenggahe ngajeng piyambak kepanasan soalnya kursi mumpuk dhewe, Bro. Iki keadilane Gusti Allah iki. Liyane sing mburi kuwi adem kursine atos. Jenengan pun pikantuk keistimewaan empuk lungguhe mula diparingi panas. Hamburine jenengan kuwi lenggah ning atos, mula dikei adem. Atos kursine apa maneh sing noken iki lho mang pirsani. Iki ora mung trimo keringeten tok, kecut barang ambune.
Mula terusane dawuh aradallah antakuna mahbuban la muhibban. Gusti Allah ngersake sira kuwi dadi wong sing disenengi, aja mung dadi wong sing seneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak baleni Gusti Allah ngersake panjenengan dadi wong sing disenengi, aja mung dadi wong sing seneng. Jawab, seneng kalih disenengi sami napa beda? Luweh kepenak seneng napa disenengi? Alhamdulillah mundak cerdas ae. Disenengi kuwi kepenak, seneng kuwi rekoso. Halo. Rungokke. Wong yen seneng kuwi bondo. Tapi yang disenengi nompo. Tak baleni. Wong seneng kuwi mesti bondo. Yang disenengi nompo. Nah, kaya penjenengan, posisine penjenengan panitia jamaah kan seneng ten kula. Jenengan posisine seneng, mula jenengan pengen dugekke kula kudu bondo. Wong jenengan seneng kok. Lah nek kula kan disenengi. Ya nampa, Bro. Eh, mang pireng ke? Wong yang disenengi kuwi apa wae yang disenengi, ilang dipadosi. Rusak didandosi. Sakit ditambani. Ngene apa nggih? Wong disenengi yo. Kejegur sumur lo dicemplungi. Kecepete dicungkiti yo. Padahal wis nyelempit ten gene panggonan sing paling welek. Ya diokeh sakeneke yo. Kok mok cukiti to le? Aku sopen kok. Pengalaman. Makasih. Duh, yang disenengi rak ngono to. Njaluk sak njaluk dituruti. Eh, wong durung njaluk wae wis ditawani. Disenengi ya. Yang sama no pengen apa? Saman ngomong yo. Saman no pengen apa? Padahal durung njaluk lho wis ditawani. Saman pengen apa, Yang? Kadang malah dikonok ke ngeten, saman ku kepengen tak apa gitu yang. Heh, kulon jenengan ki nek disenengi karo Gusti Allah, kepenak banget. Al-qalil minal mahbub kathir. Yang sedikit dari kekasih yang disenengi, itu bernilai banyak. Sithik teko wong sing disenengi, kuwi rasane akeh. Pemberian yang sedikit bisa bernilai banyak karena yang memberi itu yang disenengi. Halo. Remeh kalau datangnya dari kekasih itu bisa sangat berharga dan istimewa. Permen niku regine pinten to? Rp500. Tapi kalau permen itu pemberian kekasih akan berharga dan sangat spesial. Wah, diawet-awet dipamer-pamer ke koncone. Eh, iki teko yayangku. Diawet-awet dibuka terus dimut, disai. Kanggo sesuk meneh pamerke meneh. Artine ngeten sing kula maksud. Saman sergep ngaji monggo teruske, sergep tahajud monggo teruske, sergep zikir monggo teruske, sergep poso monggo teruske, sergep wiridan maca Quran monggo teruske, sae sedaya. Ning aja lali kudu usaha dadi wong sing disenengi karo Gusti Allah supaya kuwabeh amal ibadah kula saman diterima Gusti Allah. Soale sakake-ake ibadahmu, saapi-api ibadahmu, lek saman ora disenengi karo Gusti Allah, ditolak. Paham? Wah, ini orang disenengi ini lho, kok ditawake?
dinyunyuk-nyunyuke niku lho ditolak. Nyoh nyoh nyoh. Ya ditolak wong ora disenengi. Mbok diler lho diler. Nyoh nyoh. Ditolak. Paham? Paham? Ora pati apik yang disenengi ya diterima. Ibadah kula sampean iki senajan ora pati apik, ning yen kula panjenengan disenengi karo Gusti Allah, mula ibadah diterima dening Gusti. Sithik lek tekone sing disenengi bernilai akeh. Kan sampean sampean iki kan ibadahe mung sithik to. Kok ngenyek? Sing rumangsa ibadahe akeh ngajung sing pundi? Wong nek ibadah oke wajahe cerah mencorong bersinar, ora butek-butek kaya raimu ngono kuwi. Heh, kula sampean ki ibadahe meng sithik. Ayo do usaha disenengi Gusti Allah, sehingga ibadah kula sampean sing meng sithik niki yen posisi kula sampean disenengi karo Gusti Allah, aturke nyang Gusti Allah, ibadah sing sithik niki dinilai kathah. Paham? Ngono lho maksudku. Ndonga sak ndonga niku nyuwun ten Allah, nek disenengi ya diparingi. Ndonga arang-arang niku lho dituruti. Mulane para kiai niku kadang-kadang subhanallah, ndongane jarang-jarang ning mustajabah. Soale apa? Ngerti posisi. Kiai kuwi disenengi karo Gusti Allah, mulo ndongane jarang-jarang diterima karo Gusti Allah. Kadang macane Quran yo jarang-jarang. Tapi yang disenengi karo Gusti Allah, keterima. Lah nek kowe mbuwun dina ibadah ning sampean ora disenengi karo Gusti Allah, balik, Bro. Kowe aja ngiri karo kiai. Wong biyen kadang leh ndonga niku masyaallah, dongane guyokke. Ning mergo disenengi Allah nggih dituruti. Nambani lara untune dongane mboten wonten arepe kok. Ya ming Jawa nyel. Godhong pari, godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Waras kok. Mau nambani lara udun niku ya kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. Cuthike upil irung diusepne. Waras kok. Mergo disenengi Gusti. Ini orang disenengi loh. Ambo, auzubillahi minasyaitonir rajim. Ngobos dongane. Hoi. Lah saiki pripun supaya kula sampean iso disenengi Gusti Allah? Ayo, perintah Allah dilakoni. Awisane Allah ditinggalke, manut Kanjeng Nabi. Nggih? Nggih? Iki kok ora pati semangat. Iki lek diterjemahne takwa. Takwa itu ada langkah praktisnya. Apa itu? Apa wae sing diperintahke Allah, diperintahke Rasulullah, lakonono najan abot sanggane. Soale kuwi sing iso ndadekke sampean disenengi Allah, disenengi Rasulullah, iso ndadekke uripe sampean mulya, bejo donya akhirate. Najan abot, wong pancen ngelakoni perintah niku abot. Ning yen pengen mulya, pengen nampi rahmat, nampi syafaat, nampi ridho, abot to kaya apa lakonono. Salat tahajud abot napa abot? Abot. Nyatane akeh sing ora kuat. Padahal nek bengi yo nglilir tangi, ning ora tahajud, namung piece of the tour. Piece of the jazz. Mergo tahajud kuwi abot, buktine akeh sing ora kuat. Poso abot napa abot? Oh abot, nggih buktine kata sing ora kuat. Padahal bengi yo nderek, sahur niku mangan nderek kali bojo kali anake. Entek telung piring. Bareng awan-awan jam 1 nyang pasar ora kuat imane. Wis tolat-tole ora ana sing kenal blusek mlebu warung. Ora usah guyu kelakuanmu ngono kuwi kok. Sedekah niku perintah, abot napa abot? Abot golek duit ya angel repot rekoso bareng untuk duit diparing-paring ke tiang abot mulo akeh sing ora kuat najan duite akeh abot ngelakoni ibadah haji abot napa abot
Abot, buktinya mestinya banyak yang mampu tapi ternyata enggak mau. Mergo abot, iku perintah. Ya kula tanglet mang wangsuli. Bayar haji kali regine mobil, larang haji napa larang mobil? Neng wonten mboten tiyang Lengkong mriki sing pun gadah mobil tapi dereng haji. Wong e teko? Sing pundi? Mesti lungguhe nang kono, mesti nang kono wong. Mesti sebelah kono kuwi lungguhe. Nah, sebelah kene iki wis ora mungkin. Sing nesu munggah rene. Mesisan ben disekseni wong sak kampung. Santeni ra wedi aku. Neng polisi neng tentara kok wedi. Polisi lah yang ngamanke aku. Ayo sing nesu munggah rene. Malah ketara nek kelakuanmu ngono kuwi. Hoi. Hoi. Kowe aja guyang-guyu modelmu kok ngece. Idul Adha dan hari Tasyrik diperintah kurban, abot napa abot? Abot, buktine akeh sing ora kuat, padahal duwe dhuwit. Jawaben regane wedhus kanggo kurban karo regane HP sing canggih niku larang weduse napa larang HP-ne? Ha wonten mboten sing wis duwe HP apik ning urung tau kurban? Kabeh ya dapuramu barang kuwi. Wah, HP ini lo regane 8 juta. Wedhus nggo kurban mung 2 juta. Ning yo ora tau nggorok wedhus nggo kurban mergo abot. Nek kepeksa kurban ngono ku yo ora imbang. Sing nuntun karo sing dituntun kuwi lo ora imbang. Sing nuntun wong lawamu sing dikuntun. Kuwi mesine sing digorok kuwi sing nuntun, Bro. Oi. Ngaji ngene iki abot, aja mbok pikir ora abot. Apa maneh sing lungguhe ngleset-ngleset no kene iki? Wing trimo lungguhan plastik kresek-kresek. Kadang tembus ngembus tok bokong kaya bar ngompol. Gek panas kaya ngene, abot. Abot iki, apa dipikir ora abot ngono apa? Abot ning mergo iki perintah lakonono uripmu mulya. Sampan pengen tuk ridho, pengen tuk syafaat, pengen tuk rahmat najan abot lakonono. Kula ceramah ngene iki aja dipikir ora abot. Apa mbok kira ora abot ngono kok? Abot mang pikir sik perjalanan iki mawon. Ket kala wingi keng Sukoharjo, terus Kartosuro, terus temriki niki mangke Semarang. Sangi Semarang Kulon Progo Bantul, injing terbang ten gene Papua, Kupang, Bali. Lho. Apa mbok pikir ora abot ngono kuwi? Abot. Ya ning manajan abot ya kudu tak lakoni, soalnya nek ora tak lakoni aku engko ora oleh. Kowe nek ora ngerti karepku mbok aja ndisiki. Ngono lho. Ya pancene abot, tapi senajan abot tak lakoni, mergo aku pengen oleh mau tak jahit lambemu. Pengen oleh ridho, pengen oleh syafaat, pengen oleh barokah, pengen oleh sedulur akeh. Kok duit? Duit ku apa duit? Sing penting kuwi seduluran. Yang mahal nilainya itu persaudaraan. Mula wong Lengkong kok dikongkon milih dulur karo duit jelas luwih abot. Ngerti ngene ora mangkat aku. Ngono lho. Pancene yo abot tapi yo tak lakoni wong aku pengen oleh. Mbah. Sing larang kuwi sedulur. Kowe kok duit wae. Ayo duitmu akeh ning ora duwe kanca, ora duwe sedulur. Arep ngopo kowe? Ora duwe kanca, ora duwe sedulur, duitmu akeh, urip pijen nang tengah ora-ora dadi kepala suku blekok kowe. Kok ya
Sedulur, duit ya apa duit? Wes, menengo. Nah sebalik ngaji ku rameng no kene tok. Memang sakit sing Semarang kono rak telat engko. Pangapunten. Apa wae sing dilarang Allah, dilarang Rasulullah, tinggalke. Ora mbok tinggalke uripmu mesti ino. Ngrasani aja. Nggih Bu nggih? Nggih apa? Wong iki wae do ngrasani aku. Kok ora padha ya karo no kaset-kaset kuwi. Woi, woi. Pokoknya sing dilarang wi tinggal ke, nyelatu bojomu ojo. Wi larangan, bukankah suamimu adalah surgamu? Bukankah ridho Tuhanmu tergantung pada ridho suamimu? Maka jangan-jangan sering-sering menyelatu bojomu. Nanti bibirmu, lidahmu menjadi duri-duri yang tajam, yang menusuk hati dan perasaan suamimu yang sudah bekerja keras pontang panting demi untuk mengetengi dirimu itu. Mending pakai baca solawat, pakai baca Quran, pakai dikir, bibirmu, lidahmu jadi berkah, indah, penuh pahala. Ojo amin-amin tok prakteke. Bojomu tekone telat, wengi jam loro. Mboten niku jenengan leh mbukake lawang ikhlas napa ngrundel? Senyum napa nyaprut? Ora meng nyaprut nek wong lengkong. Gek nyaprut sik ngumpah-ngumpah, sik ngerawus. Nyapa mulih? Jam pira iki? Jam pira? Plorak-plorok matane. Ora usah turu ngomah, metu maneh turu gerdu ana. Ya sarungmu bantalmu diusungi mrono. Turu gerdu nang kelon karo kentongan kono. Bu, ngono ku atimu lara, pikiranmu sumpek, dosamu gede. Mending jadikan itu ladang amal, ladang pahala. Walaupun suami telat, atimu kudu ngrundel diikhlaske. Jam loro bengi gedor-gedor lawang dok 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 dok. Bukake nggih sekedap. Atimu ngomong alhamdulillah bojoku wis rawuh. Anggap itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Ora usah gremeng wong lanang ngono dapurane peristiwa besar. Jadikan itu ladang pahala, sambut dengan ikhlas, dengan senyum ramah. Maka pahalamu seperti jihad fisabilillah. Jihadmu wahai ibu, wahai istri, melayani suamimu dengan pelayanan terbaik. Ora usah melu-melu ngebom. Nyapa wong wedok kok gawe ngeledake bom-bom panci wingi kan. Isu-isu ana bom wajan, ana bom kukusan kuwi. Islam enggak pernah mengajarkan ngebom-ngebom ngono yo ora ana ajaran model ngono. Kuwi ora jihad kuwi, kendat. Udah orang gendang. Jihadmu melayani suami dengan baik. Biasanya buka ke lawang gerundel, saiki ikhlas. Biasanya mencucu, saiki senyum. Ramah, biasanya ngerawus, ngomel-ngomel. Ganti solawatan. Jam loro bojo teko, buka lawang gedor-gedor, buka ke sret, ketok bojomu. Sambut dengan solawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bojomu mlebu omah sret, sambut meleh. Tola al badru alaina. Engko bojomu rak waras. Sesuk ora wani telat, wedi disolawati. Engko bengi mang praktekke. Bojo telat-telat kuwi, bukake lawang nang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bojo mlebu masrat ya tala al badru, ambek ucek-ucek mata alaina min sani ya til wada. Lawang ditutup, paling bojomu meng meringis mengsem. Wong edian. Ciptakan suasana rumah tangga yang harmonis, yang guyub rukun. Anak-anakmu ku rak yo guyub rukun do aling ngaji, aling ibadah. Ya wis. Moh. Iki wis sak jam setengah, Bro. Pangapunten.
acaranya itu sebelum duhur. Iki wis lewat waktu duhur, melanggar waktu wisan. Pon, gak usah protes, raurun cerewet. Kaya nyumbang piro wae. Ora usah kok kaya ngomong. Ora melu nyumbang kok kaya ngomong. Meneng. Pangkatmu apa? Ngulunggumu wae ngleset. Ora duwe pangkat, sing do pangkat-pangkat kuwi delok Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Meneng, soalnya ya ora nyumbang. Dadi nesu, tak pindah Papua nesu. Atasane kenal kabeh. Pengen mutasi Papua apa? Pangapunten. Yo pangapunten Anwar Jaya itu ngajine nggih ngeten iki, mboten usah kaget Komandan. Ngaji karo bintang 3 ya wis ngene iki. Apa maneh melati rung duwe kok. Ngono lho Dan, nyantai. Sorry bahasa saya kasar wongetanan. Pangapunten, enggak bermaksud apa-apa kecuali untuk mempererat persaudaraan. Jenengan yang pengen halus nggih kapan-kapan ngundang Kiai Bongso Halus nggih. Demit undangan. Mohon maaf, sekali lagi mohon maaf, kebenaran mutlak hanya milik Allah. Yang saya sampaikan kalau ada kebenaran, mudah-mudahan merupakan hadiah dari Allah untuk kita semua. Kesalahan dan kekhilafan karena itu keterbatasan pengetahuan saya, karena itu kebodohan saya, karenanya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan dibarengi hidayah, rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Nasta'in Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Rabbi Ighfirli Wa Liwalidayya Wa Lilmu'minina Amin Ya Rabbal Alamin Allahumma Shalli 'ala Sayyidina Muhammadin Wa 'ala Alihi Sallim Wa Radiyallahu Tabaraka Wa Ta'ala An Kulli Sahabati Rasulillahi Ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma Ij'al Jam'ana Jam'an Marhumah Wa Tafarruqana Min Ba'dihi Tafarruqan Ma'sumah Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udus salam wa hayyina rabbana bis salam. بلغ روح سيدنا محمد منا التحية والسلام وأدخلنا الجنة برحمتك دارك دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذي الجلال والجمال والكمال والإكرام اللهم لك الحمد ومنك الخروج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Moido hazanah undang sampun dipunaturaken dening panjenenganipun Bapak Kyai Haji Anwar Said saking Bojonegoro Jawa Timur. Mugi saged kacandhi tindak cepat paripe kinarya dados obering lampah panjenengan sedaya lan kula wonten ing atusan kebrayan fidunya wal akhirah amin Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang dipunrahmati Allah, minangka pat pratandha panutupan acara, sumangga sesarengan kulirakan kanthi waosan handara. Alhamdulillahirabbil alamin.
Salajengipun kula minangka sesulih saking pangarsa Panawung Krida saha kadang Panawung Krida saking Dusun Lengkong. Nyuwun agunging pangapunten mbok bilih kathah kekirangan saha kalepatanipun. Anggenipun